seneng kawiti ibarat nika kanthi teraken Gusti berkah. Sumangga pangabekti panembah ing dinten Minggu menika inggih minggu pungkasan wonten ing wulan Agustus, wulan kebangsaan, mengeti dinten kamardikan negari kita yang sampun jangkep 17 gangsal tahun menika. Kita tidak akan sesarengan ing salebeting pengaken nggih. Pitulungan kita menika wonten ing asmanipun Sang Hyang Allah nitahaken langit lan bumi. Awit saking menika sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah wonten ing Gusti Yesus Kristus wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Puji syukur kunjung wonten ngersanipun Gusti Allah kita. Ing dinten menika kita dumugi pungkasanipun wulan Agustus inggih wonten ing mangsa wulan kebangsaan kaliyan kalih dosa. Semoga kita sami margya patubilan dan pangantinipun Gusti Allah kan kebak bingat sukarna. Kita sami mulyakaken asmanipun minangka murid ingkang satuhu. Sinebut murid menika minangka penderek ingkang gadah tekad nindakaken kersanipun Gusti Yesus. Kepengin sinau saking panjenenganipun ugi gesang miturut ing karsanipun. Pemuridan menika minangka salah satunggaling proses dados murid ingkang kados dene Sang Kristus. Boten ajrih dipun latih sepados langkung sumuyut kados dene menapa ingkang dados karsanipun Gusti Allah pribadi. Nah samangke monggo ing salebeting parbabekti menika kita sangan sami badhe maos litani Jabur 100 gangsal ayat 1 dumugi 6 kalajengaken ayat 23 dumugi 26 kapungkasan ayat sekawan dosa gangsal B. Jabur 100 gangsal. Kula perangan medal pasamuan ingkang kurang. Kidung pamuji tumrap pakaryaning Gusti Allah kang mus kelakon. Padha caosa puji syukur marang Pangeran Yehwa. Padha nyebuta asmane. Padha ngidunga kagem panjenengane kidunga kelawan mazmur. Padha ngegung-ngegungno asmane kang suci. Padha ngupaya marang Pangeran Yehwa lan kasantosane.
Para putra wayahe Rama Abraham abdine. Mengkono Rama Israel banjur rawuh ing tanah Mesir. Pangeran Yehuwa banjur ndadosake umate tangkar tumangkar. Atine mungsuhe mau diwalik teman padha sengit marang para umate Gusti Allah. Gusti Allah tumuli ngutus Nabi Musa abdine. Haleluya. Monggo kita sami ngluraken asmanipun Gusti Allah kita ingkang maha luhur maha mulya kanthi repining kidung pasamuan Kristen anyar kali dosa ayat setunggal dumugi kalih. Pangeran Maha Mulya yogya kula puja. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti ing asma dalem Sang Kristus Gusti. Saben tiyang ingkang mratobat lan pitados badhe tampi berkah kawilujengan katika cetha wonten ing kitab Jabur 86. Kitab Jabur bab 86 ayatipun
ayat ingkang gangsal mekaten menggah ijemanipun. Amargi paduka menika sae duh Pangeran saha remen ngapunten. Menapa malih Yesus setya paduka menika luber tumrap tiyang ingkang sesambat dumateng paduka. Mekaten Bapak Ibu lan para sedherek kinasih sampun katelaken kaseksekaken dening Sang Juru Mazmur bilih Allah kita menika Allah ingkang sae, Allah ingkang remen andhong pangapunten. Sesut setyanipun menika tansah luber tumrap sok sinten ingkang sami sesambat. Pramila sakathah dosa duraka kula lan panjenengan sedaya mriki monggo kita sami pasrahaken wonten ngarsanipun Gusti. Lan ing samangke kita badhe nampeni dawuh gesang anyar ingkang kapratelaken wonten ing serat Rom utawi Roma 12 ayatipun ayat 9 dumugi 21 ingkang mekaten menggah ijemanipun. Tresna iku ditanpa lamis padha ketinga ing piyala sarta nglakonono penggawe becik. Kowe padha tresna tresnanono tiga sedulur lan dadi tulodo ing bab ajen ing ajenan. Anggen muta priya aja nganti kendho padha dibanter ing roh lan padha radya marang Gusti. Padha bunga-bunga sajroning pangarep disabar sajroning karepekan dimantep anggonmu ndedonga. Padha mitulungono ing kekuranganing para suci sarta padha merklokno aweh pamondokan. Wong kang nguyu-uyu kowe pucikno becik lan aja kok supatani. Wong kang bunga diantarane bungae, wong kang nangis diantarane panangise. Ditunggal ati ing sajroning pitepungan aja ngarah marang kang dhuwur, nanging padha mudya marang kang prasaja. Aja kuminter, aja males ala marang wong kang gawe piyala, padha nindakno kang becik tumrap satingan wong. Sabisa-bisa yen pancen gumantung marang kowe, andana rukun karo wong kabeh. Para sedulurku kang kinasih, aja nganti kowe dhewe padha nanggukake piwales, nanging iku pasrahno marang bendune Gusti Allah. Sebab ana tulisan mungkene, pamales iku wonangsun, ingsun kang bakal malesake. Mengkono pangandikane Pangeran. Balik menawa satrumu keluwen, weneh ana mangan, yen lak weneh ana ngopi. Sebab kanthi patra mengkono iku kowe prasasat numplek mawa ana ing sirahe. Kowe aja nganti dikalahake dening piyala, malah piyala iku kalahno karo sarana kabecikan. Iman katen ingkang dados dawuh gesang wonten siramanipun Gusti. Sedherek mekaten munggah siraman lan berita gesang anyar saking Gusti. Sasampunipun kita mirengaken pawartos siraman lan berita gesang anyar, sumangga munjukaken panuwun syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah kita sarana pisungsung ingkang sampun kita kempalaken kanthi sukalila wonten ing ajengipun dalem pangibadah kala lan linangsan pratelaning pangandikanipun Gusti ingkang mekaten. Padha ngunjukna panuwun ing sabarang kang tinemu awit iku kang dikersakake dening Gusti Allah ana ing Sang Kristus Yesus tumrap kowe. Kapendhet saking setunggal Tesalonika gangsal ayat 18. Kita badhe merpeaken kidung pisungsung kapendhet saking kidung pasaman Jawi 157 setunggal ngantos 3 saosna pisungsung. Semua aneka semua kaya
Kamiraning Gusti tanpa dinandingan, sarana samubarang sasining bumi, seserating Gusti tansah kinapa, jasa bisungsungmu radya cenaning bunga, pirang pakaluwenmu wis sirih Allah. Isungsung kagem Gusti tansah nyarana, amretoning Allah ingkang kelapan, tentremi warayu Gusti gambare, jasna bisungsungmu radya cenaning bunga, pirang pakaluwenmu wis sirih Allah. Bapak Ibu Saudara ingkang kinasihan, kita aturaken bisnis menika wonten ing asmanipun Gusti kanthi pandonga wedharaken. Dualah Rama kawula wonten ing swarga, kawula sampun malih ngaturaken panuwun ingkang ageng tanpa upami wonten ing enjang menika, kawula sampun ngaturaken sekedhik berkah paduka ingkang ageng tanpa upami wonten ing saweting gesang kawula. Awit saking menika Gusti kersa ngajakaken Gusti supados manjanipun saged ndayani kangge kabetahanipun pasamuan wonten ing jagat menika. Doa Rama kawula ing swarga, angin kawula iseng-sengaken wonten dosa ingkang semula Gusti tansah paring pangapunten. Kawula ndongaaken para sedherek ingkang kapiji mula wentah bisnis menika Gusti tansah paring berkah supados sanyagetaken kula wentah bisnis menika kanthi wicaksana. Doa Rama kawula ing swarga, mugi Gusti mugi mucal kawula supados kawula saged misunsaken saketahipun badan kawula kangge kaluhuran ing asma paduka. Wonten ing injang menika sekedhap malih kawula badhe mirengaken sabda pangandika paduka. Mugi Gusti tansah bika nalar budi kawula supados kawula mangertosi menapa kang dados dawuh-dawuh paduka wonten ing kawula wonten ing sauting gesang kawula. Sedherek kawula aturaken wonten ing asta paduka linanggaran Rah Putra Tuhan Gusti Yesus Kristus juru wilujeng kawula ingkang sejatos kawula sampun jenengan. Haleluya. Amin. Bapak Ibu, para sedherek ingkang kinasih kagunganipun Gusti, samangke monggo kita sarengan sami nyawisaken diri kita kangge mirengaken pamaosing kitab suci ingkang pinanggih wonten ing Injil Matius 16 ayat 21 dumugi ayat 28. Injil Matius 16 ayat 21 dumugi ayat 28. Ingkang mekaten. Wiwit nalika iku Gusti Yesus wiwit paring pitedah marang para sekabate yen panjenengane tindak menyang Yerusalem lan bakal nandhang kasangsaran pirang-pirang mergo saka penggawene para pinituwur, para pangareping imam lan para ahli Taurat sarta banjur disedani lan ing telung dinane kawungoake. Nanging Petrus banjur ngeret panjenengane kelawan muncul. Gusti, mugi Gusti Allah nebehaken bab menika. Sampun pisan-pisan paduka ngantos kataman ingkang mekaten menika. Nanging Gusti Yesus banjur mengo
sarta ngendika marang Petrus, "Hei setan, sumingkir. Kowe iku dadi sandunganku. Sebab kowe ora mikir apa kang kagale dening Allah, nanging mung mikir dening manungsa." Gusti Yesus banjur ngendika marang para sahabat, "Menawa ana wong kang arep nuntut mburi aku, iku kudu nyingkur awake dhewe sarta manggula salibe lan melu aku. Amarga sing sapa kudu nyelametake nyawane, iku bakal kelangan nyawane. Nanging kang kelangan nyawane merga saka aku, iku bakal nemu. Apa gunane oleh donya iki kabeh yen kelangan nyawane? Lan apa kang bakal diaturake minangka ijole nyawane? Awit putrane manungsa bakal rawuh ngagem kamulyane ingkang rama ginarep ing para malaikate. Ing nalika iku panjenengane bakal ganjar marang sawiji-wijining wong manut pegawene. Satemene aku pitutur marang kowe, wong-wong kang padha ana ing kene, iki ana kang ora bakal padha mati sedurunge sumur putrane manungsa rawuh ing kratone. Mekaten mongga Injilipun Sang Kristus rahayu ingkang sami mirengaken lan nindakaken pangandikanipun Allah. Haleluya. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Haleluya. Bapak Ibu, saudara sing kinasih, mboten kraos seulan sampun badhe kita rampungaken ing wulan Agustus menika. Kalau ini panjang swasana ing tahun menika, ing salebeting pargian kita dados minangka gereja menapa dene ing sateng masyarakat kita menika dibeda. Awit nggih mboten kanyono pilih ing satengah-tengahing Jawa Tengah kita menika kataman wontenipun sesakit ingkang ageng satemah ing mriki dadosaken sarwa ewaya kita mboten saged nindakaken perkes-perkes ingkang kathah, malah lockdown napa-napa amripun nggih saged saking griya lan wonten griya kemawon. Nah niki repot nggih Bapak Ibu, wong damelane sedaya mboten saged beto teng griya. Nek damelan griya menika nggih mesti wonten resik-resik napa omah lajeng masak. Nah menika damelan griya momong nggih teng griya ingkang cedhak ingkang kaitan kalian wonten ing pakaryan jauh nggih mesinipun radi kangelan. Lan menika pengaruhipun nggih kathah. Secara ekonomi menika inggih dadosaken kula lan panjenengan menika inggih lajeng suda. Tegesipun nggih lajeng ngraosaken rekaos lah. Wong biasanipun kabetahan menika mboten nate suda malah kepara tambah. Ning hasilipun amargi kawontenan menika saestu mboten kados biasanipun. Nah wis saking menika Bapak Ibu lan para kinasih. Nah, menika jumbo ugi kaliyan menapa ingkang dados pangandikanipun Gusti medhasa mangke. Langkung-langkung kula lan panjenengan dipun emutaken minangka peranganing umat menungso ing satengah-tengahing masyarakatipun, umat kagunganipun Gusti ing satengah-tengahipun bangsanipun. Nah menika supados anggadhahi kekendelan menapa? Kekendelan saged mbabar paseksi bab menapa? Bab rawuhing kraton swarga, kratoning Allah, kratonipun Sang Kristus Yesus. Satemah menapa? Sapatahing kaprihatosan ingkang kedadosan wonten ing gesang umat manungsa kalebet menapa ingkang nembe kita rasaken sangan malah menika nggih boten namung dados
lelampahan kita kemawon menika saged kawastanan dados lelampahan sak donya sami ngraosaken sesaged ingkang ageng menika. Nah, kita menika boten lajeng pesimis, kita menika boten lajeng ngelukro kepara lajeng pepes. Boten. Menika sapansulipun kita tetep saged gesang lan gadahi pengajeng-ajeng kepara saged nggayuh mujudaken menapa ingkang dados kedatanganing gesang tembi. Nah, Bapak Ibu lan para sedherek kinasih, pancen ing salebeting pagesangan menika kathah tiyang ingkang boten badhe nampi. Napa malih ing satengahing masyarakat ingkang kawastanan sampun mardika menika sampun 17 gangsal taun kita mardika. Kamardikan kita menika saged kawastanan dados bangsa ingkang sampun nggih saged mbangun, nyatanipun boten pundi-pundi saged dipun bangun ing menika fisikipun. Lajeng menawi rumiyin menika pados upaya-upaya menika rekaos saniki kathah ingkang tasih saged rekaos. Nggih kathah ingkang saged pikantuk hasil berkah. Malah seturah-turah. Nah, saged kawasanan kawontenan mangkaten menika sudah dhisik saged dipun sebut kawontenan ingkang sampun mapan. Nah, mila sinten ingkang boten remen menawi kita saged pikantuk gesang ingkang mapan. Nah, biasanipun gesang ingkang mapan kanggenipun yang saged nampeni berkah mekaten menika wujudipun macam-macam. Menawa mapan gamilipun cukup ngaten nggih. Cukup omah, sandang, papan, sandang, nawa pangan, nawa malih. Nggih, nek saged ajak piknik ngoten to. Saged. Dipenak-penake mapan. Nah, lajeng yang ngaten menika ketinggalipun wah urip kok nyenengke. Ya pancen kudune ngono. Kudune ning perkawasipun angel kangge saged pikantuk ingkang kudune kala wau Bapak Ibu. Nyatanipun lajeng to kathah yang sampun saged nyambut damel nggih mboten ajeg. Lan ingkang wigati malih saking perkawis menika Bapak Ibu lan para kinasih. Ing mriki ingkang kirang prayogi wonten ingkang sampun saperangan sampun nampeni kemapanan kala wau pungkasanipun menawi lajeng ningali kawontenan ing kiwa tengenipun. Nah, menika biasanipun lajeng nggih saja dados pundi nggih sajaipun kirang saged cancut ngaten menika. Liripun kawontenan gamipun kaprihantosan ing tengenipun menika ra inggih mesinipun dados satunggaling menapa kegelitan mirunggan wonten ing pagesangan wonten ing masyarakat. Nanging kados pundi menggah ingkang sampun nampi bab ingkang mapan kala biasanipun pangsulanipun cekak haos. Lah urip ki rasa reno sing penting saiki wis ana rasa macam-macam pun ndak rekoso meneh. Nah, Bapak Ibu lan para kinasih, perkawasipun menawi kita sampun mekaten menika menapa teges badhe wonten ewah-ewahan. Setunggalipun kita wah mesake banget karo wong kiwa tengen sing butuhake. Ning kita namung sagedipun mesakake lajeng kita sagedipun namung boten purun aneh-aneh kala. Lah kados pundi wontenipun ewah-ewahan. Yen to mesake nika namung wonten angen kita. Ning wonten ing wujud tumindak kita ingkang sanyata. Pungkasanipun ngantos kapan nggih mawon. Najan setunggal kemawon boten wonten ingkang saged kita damel langkung sae. Apik mung awake dhewe. Ananging kangge numrahaken dhateng tiyang sanes menika ingkang boten saged kita tetahaken.
Nah, Bapak Ibu lan para kinasih, pramila ing mriki saestunipun dipun betahaken kekendelan kangge kula lan panjenengan umat menungso. Menika kula lan panjenengan tasih nggih pirembagan bab ingkang umum nggih mawon. Saben umat menungso menika kedah anggadhahi kekendelan kangge menapa? Inggih boten namung lajeng tenggelam wonten salebeting kenyamanan. Ning menawi panjenengan lan wonten pangusik ing salebeting manah kita kegayutan kang perkasa kang prihatos saged inggih saged kita menika tumandang damel. Ayat perkawasipun ingkang amrat menika janipun namung wonten ing pribadi kita piyambak. Nah, menika inggih saestunipun saged ugi nemahi wonten salebeting pagesanganing gereja. Kathah gereja ingkang sampun binerkahan pasamuanipun bludak yen ibadah datang ngetepi tenda-tenda utawi sampun saged anggadhahi papan pamujan ingkang ageng saha megah lho, malah boten namung lantai 1 ning lantai 2 lantai 3 welok banget to Bapak Ibu menika saestu kelampahan. Ananging kenging menapa tasih wonten tiyang ing kiwa tengenipun menika ingkang kawontenanipun prehatosaken sanget. Kula tasih kemutan rikala semanten menika bloko mawon rikala kula tasih dipun calonaken wonten ing GKJ Semarang Timur. Nah, wonten mriku pas jatah kula khotbah wonten ing Gereja Induk. Rikala mlebet tasih sepen sareng bubaran kula paken ing mriku kathah sanget tiyang nyuwun-nyuwun jejer-jejer antri Bapak Ibu. Kok iso ngene? Monggo gerejane sugih sanget malah gadah yayasan sosial. Aning sosialipun napa kula mboten ngertos. Nah, Bapak Ibu lan para kinasih. Sekedhik menapa kemen mboten wonten ingkang saged dipun wawas kangge bab menika. Satemah inggih itu najanto akeh ning menika saged bikak nalaran budinipun saben tiyang amrih saged gesang mandiri, gesang ingkang mantun berjuang, gesang ingkang saged gadhahi kreativitas mrikine mletik ngoten niku. Basane tiyang dolan atikan. Apa-apa atikan iso dadi. Wong nyatanipun leluhur kita wong Jawa niku ora terkenal atikan to. Kula gadah kanca tiyang Korea. Dan semonten dari usum laptop ning pun gadah laptop. Lajeng laptopipun menika risak. Cara ngaten, wah ini harus dikembalikan ke negaranya untuk diperbaiki. Nah, lajeng wonten kanca ingkang saja bawalah ke sini. Saestu dibongkar dhewe piye cara ora ada diganti apa dados murah melih. Wah, lajeng wah kalau di Korea orang Jawa itu memang luar biasa. Barang bekas saja bisa jadi. Lah kok bisa apa bisa tidak bisa? Bukan tidak bisa tapi tidak boleh. Bapak Ibu lan para kinasih, nggih kula wau. Pramila ing niki Bapak Ibu lan para kinasih, monggo menapa saged kita lampahi wonten kesan kita minangka wujuding perjuangan kendelan nindakaken pasesimbangan kraton ing swarga lumantar ing kawontenan kiwa tengen kula lan panjenengan satemah kamardikan ing negari menika sansaya ketingal dados satunggaling kamardikan gesang sesarengan ingkang sami dene nguripi lan iki Gusti Yesus lumantar paseksinipun Injil Matius 16 ayat 21 dumugi 28 paring patuladan dhateng kula lan panjenengan. Nah wonten ing niku katelaken Gusti paring cecala, paring pitedah ingkang pisanan. Perkawis menapa ingkang badhe kelampahan wonten ing panjenenganipun.
Panjenenganipun mangke badhe lebet wonten ing Yerusalem, ananging niku ing kitha ingkang naminipun Kebak Salam. Ning nyatanipun panjenenganipun malah badhe dipun kaniaya ngalami kathah kasangsaran. Dipun cepeng lan dipun kaniaya dening sinten? Kalau dipun telaken para pinituwa, sinten malih para pangareping imam, sinten malih para ahli Taurat. Lan tasih wonten malih para-paranipun menika sareng ngaten dipun sedani ananging tigantenipun badhe wungu malih. Gusti Yesus ngendika ngaten. Nah, Bapak Ibu, mestinipun pangandikanipun Gusti menika saged kita tampeni, kita gatosaken kanthi jangkep. Ayat yang dipun tampeni kanthi jangkep. Menika janipun nedahaken satunggaling lelampahan ingkang elok tambinipun. Ananging namun dipun tampi kanthi mekaten kemawon, wah, kok ora bejajimen Gusti Yesus ki. Nah, pramila ingkang mekaten menika lajeng nuwuhaken patrawipun Simon kala wau lajeng nggeret panjenenganipun lajeng matur. Pisan-pisan menika mboten badhe kelampahan mugi-mugi Gusti Allah nebihaken saking panjenengan. Nah, Bapak Ibu lan para ingkang kinasih, sajaipun Petrus menika anggenipun napeni namung saderma pangertosan nalar kemawon. Ning boten saged mangertosi wosipun. Pancen secara fisik mangkenipun Gusti Yesus pancen badhe nandhang sengsara. Ananging menapa to ingkang dados pangertosan ingkang langkung lebet saking lelampahanipun Gusti Yesus menika ingkang wigati. Nah, saking menika lajeng Gusti kala wau ingkang lajeng nyemutaken dhateng Simon. He setan sumingkira, kowe dadi sandunganku. Apa sing mbok pikirke dudu pikiran Gusti Allah, ning pikirane saka manungsa. Ya pancen leres. Ayo menapa to Bapak Ibu, menawa kaya ingkang dados lampahipun Gusti Yesus yang badhe kelampahan menika saestunipun gadhahi pangertosan bilih gesang tembe wonten ing gesang umat jagat menungso menika kedah dipun perjuangkan, kedah dipun labuhi wantun labuhi. Kampilipun wani getih ngoten menika. Nah samangke lajeng naik menika dipun tampeni dados satunggal bab ingkang namung damel ajrih. Nggih boten wonten setunggal kemawon ingkang saged dipun gayuh dening sok sinten kemawon ingkang gadhahi cita-cita gegayuhan ati. Umpamanya saged ngangen-angen bab ingkang elok-elok ning nika namung ngimpi Bapak Ibu. Ngimpi. Mila wonten ing mriki menawi badhe kalampahan dening Gusti Yesus menika janipun saged dipun mangertosi, dipun resepi lan lajeng dipun tepakaken wonten ing lampah gesangipun minangka timbangan perangan peparingipun Gusti piyambak-piyambak. Ingkang baku kados pundi saged nindakaken kanthi sae-saenipun supados menapa ingkang dados kersanipun Gusti mujudaken gesang tembe wonten ing masyarakat, wonten ing gesang kita menika saged kasembadan. Najan to perkawis menika mboten nang perkawis kita menika kedah dipun lawan. Ning wonten ugi perkawis ingkang langkung kamrat kula ngalahaken raos kita piyambak menika Bapak Ibu. Cateman ingriki ingkang lajeng asring damel sandungan. Kanggenipun saben tiyang menika saged meletik, saged kreatif, saged tetep saged nyambut damel nadyan menika alit anang oleh sepele ning menika aji. Boro-boro iso gawe bab sing gedhe, sing cilik wae rawani. Lah menika kelan repot malih ngoten Bapak Ibu. Panine apa? Ming alok. Lah niku wong Indonesia kata-kataipun menawi remenipun ngoten. Sithik-sithik didimone nek ditakoni lha jero piye nggih mboten saged. Tiyang ngoten iki janipun nedahaken tiyang ingkang kebak kecemasan, tiyang ingkang stres.
ning menawi panjenengan saestu piyambakipun menika tiyang ingkang leres mesti mboten badhe nindakaken ingkang klentuk. Sakate lelampahan perkais badhe dipun hadhepi wong nyatanipun. Menawi dados perkawis sing gesang menika kala mangsa so mboten memper persis kaliyan menapa ingkang dipun kuwatosaken ing pikiran kita. Menika kados dene tiyang ingkang badhe nembak cinta. Wong kene aku ditampe. Bawa ditampe nggih nek tiyang jalur wah yo jangan menyerah. Ngantos ekstrem-ekstreme cinta ditolak, kenapa sing bertindak? Wong tuane maksudnya niku sak ekstrem-ekstreme. Nek tegesipun iki kedahipun berdatang kita kudu wani ngoten lho. Bahasa ditembak tenan ngambek deg-degan wedi-wedi ngomong brodal-brodal ya Mas aku gelem lho malah piye. Ngoten meniku Bapak Ibu. Boten memper kalian menapa dados senengan kita. Sami menawi kita menika apa iso aku nyambut gawe ming dodolan ngene, apa aku iso ngentas anak-anakku, aku iso gedhe anakku. Bapak Ibu lan para kinasih, yen namung ningali menika kemawon kan rampung. Ning pas ditindakake wae sing penting temen demi lan sak piturutipun nyatanipun nggih kathah buktinipun ingkang saged. Amin. Ning yakin wantun saged kelampahan. Napa malih lan panjenengan minangka bangsa negari ingkang sugih. Sugih napa-napa ning dilalai dereng sugih niki. Dari sugih niki mula kok gampang digadhahi. Isane ming seneng waktu dhewe. Ning dereng saged nindakaken sing kaya liyane. Nah menika. Gereja nggih kedah ngatos-ngatos sekalian perkes-perkes yang ngaten menika. Ame gereja menika inggih pinaringan kasugihan ingkang linanggung saking Gusti. Nadyan menika warganipun wonten ingkang namung biasa kemawon. Ning nyatanipun menika menawi kita pitadosaken Gusti ningali dhateng sing kamiranipun Gusti menawi karunia. Dipun temeni menika saestu saged andayani wonten pangadosan. Napa malih yen bareng-bareng miturut perangane wah menika elok sanget. Sing guru ya sing guru, sing pegawai, sing ngebang, sing karyawan, sing anak sekolah, lan sak piturutipun pun warna-warna, sing dodolan-dodolan. Kabisan-kabisan ingkang prinsip menika menawi dipun wah luar biasa. Luar biasa ndas pundi? Mboten namung gerejanipun mangke saged ageng, mboten. Ning gerejanipun najan mbok menawi secara fisik menika nggih biasa, ning langkung ageng malih katresnanipun. Perjuanganipun dhateng umat, dhateng pagesangan sesarengan ing satengahing masyarakatipun, ing satengahing bangsanipun. Nah menawi pekaten Bapak Ibu, menawi sak mangke gereja asring dipun pandang sebelah mata, pun topik kados dangu-dangu mangke mbuh jaman kapan kathah tiyang yang sami ningali lan sami purun ngaten. Gereja pancen aji tumraping pisan masyarakat. Malah yen wonten keparingipun Gusti kan tiyang ingkang sami mundur minangka gereja, minangka umat ingkang dipun paringi kawijengan jati saking Gusti Allah wonten ing Sang Kristus sinentos. Ning menawi kita namung ajrik wis cukup semene wae minangka gereja apa sing digadekke kahanane apik-apik ayem-ayem wae diboro-boro badhe nambah malah sok entek-entek nek stop suwe-suwene telas. Wong gereja niku nggih ana sing tuwa ning nggih ana sing enom. Ayen sing paling mboten nek miturut nalar sing tuwa niku sing luwih dhisik. Lah, suwe kan nggih suda mboten saged nambah. Nah, wis saking menika kados pundi saranipun nambah? Iki kalau ngomong ingkang dados perang kita kesagetan kita nadyan ta alih prasaja pisan ning kita tindakaken kangge mujudaken rawuh kraton swarga. Boten sah ajrih dhateng angen-angen bab perkawis ingkang badhe kita hadapi ning kita wantun ing mriku mesti badhe nampi berkah kados ini Sang Kristus ing tigang dinipun umari
ing mitur pedalipun Gusti badhe paring kamenangan tumrap sedayanipun kanthi gesang sedaya kanthi bangsa kita brayat kita kanthi pasamuan suci kagunganipun Gusti sak lumahing bumi. Amin. Gusti berkahi kita, selamat berjuang 75 tahun bersama Indonesia. Merdeka. Bisa Malaysia seru merdeka. Puji Gusti, monggo kita lumpet wonten pangalengan. Matur nuwun Gusti. Pranyata tenan yang sampun ketinggal nyaman menika inggih saestu boten wonten perkawis. Malah menawi namung kawula kelu ing salebeting raos kenyamanan. Tuhu ugi perkawis ingkang langkung ageng. Yen menika kawula boten saged nindakaken bapak ingkang kreatif malih. Kawula kecalan ing raos kendel. Kawula malah ngetingalaken ajrik dhateng kasunyatan. Malah ingkang wigati kawula boten ngetingalaken dados tiyang ingkang pitados, tiyang ingkang anggadhahi Allah ingkang saklangkung kuwasa kangge nuntun saben tiyang ingkang sami kumandhel nindakaken dawuh utama. Bapak kraton ing swarga wonten satunggaling gesang. Gusti kalau semanggakan gereja kagungan batu, kalau semanggakan gereja Kristen Jawa Manor Surakarta, semantar sewarga pasamuan. Talasan surya tiang Kristen ing sak lumahing bumi. Semantar para tiang yang sanes ingkang boten nunggil pitados ananging gadhahi patrap ingkang yekti kados dene dawuh pangandikan Paduka berkahi paring kekendelan. Sebab kalau saged babar kraton swarga nindakaken satu kali paseksi ingkang sanyata wonten lampah kawula nadyan namung awujud tumindak ingkang sepele prasaja. Menika pitados sedaya menika badhe dados piranti ingkang dayanipun ageng tumrap kelawaning gesang lan caket mujudaken tata gesang tembe ingkang kepakarjan lan karahayu. Matur Gusti kalau mujudaken panuwun 17 gangsal taun Paduka berkahi bangsa kawula menika. Lan Paduka tasih marangaken kawula saged tunggil pinanggep bangsa ingkang mardika. Mila Gusti Paduka paring kasagedan ing kala sami saged semangat berjuang lan kanthi kayekten nepi saking sakatahing nepsu ingkang kala pengen buru karenan piyambak ananging kawula ningali dhateng kabetaning bangsa dados insan Indonesia ingkang sejahtera. Sedaya menika dikawulaken lan kawula dados awit berkahipun Sang Kristus Yesus. Amin. Maaf katuran jumlah. Sarengan pasaman suci ingkang langgeng kagunganipun Gusti wonten salumahing bumi. Sumangga kita ngadepaken pangakening pitados kita kanthi ngucapaken syahadat rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa langit lan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra kangge Gusti kawula. Ingkang kawupuntaken dening Roh Suci mila saking Roh Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus katalih Presiden lajeng ngaturaken tumedhak katayung telung kandangan. Ing pikangenipun kumalih ana seperti yang kerja. Jenis mengko dhateng swarga pinara ingkangipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking niku nggih badhe rawuhipun ngadili tiyang kang gesang lan kerja. Kalau pitados Roh Suci. Kalau pitados wonten ing pasaman Kristen setunggal ingkang suci sarta ragi dipatunglanipun para suci. Wonten ing dosa tangunipun Roh sarta gesang langkung. Amin. Pasaman suci kekasihipun Sang Kristus. Misah mangke monggo kita badhe mungkasi panembah bekti papan pamujan menika lan nampi pamutusanipun para mila
pasaman suci ingkang kinasih entrena batin lan budi panjenengan sedaya dumateng Gusti. Dadosa seksinipun Sang Kristus pinuji asmanipun Gusti. Nampi ana berkah pangalinipun. Pangeran Yewa maringi berkah dhateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Yewa nyunaraken cahyaning wedananipun dhateng panjenengan lan maringi sih rahmat. Pangeran Yewa numpulaken wedananipun dhateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin. Haleluya. Amin. Yeah.